ingkang naga ngebat ikengira rekalanira ngune naga makikian galak katonku mawang wis anyohan nampek dhisik manaut jigro marang risang bayu siwi jos iki tak buktekke Mas Topan nek kowe dalan oh dadi aku ya Waduh. Kowe dadi apa? Kowe dadi buta apa? Buta. Kowe dadi buta apa? Kowe malah dadi buta. Kuwi jenenge sampean dunya. Kuwi dunya dikira untumu loro wani nono. Wani nono. Mosok gak wani. Nggih, mboten napa-napa untuk kula loro. Walah. Bocah kok ngalah men lho. Yo, Mbak Lucy. Nggih. Tembange Sriuning. Enane. Kowe joget ya, Ran? Nggih. Kowe juga dhewe apa kancane? Dhewe. Dhewe yo. Dhewe. Nyatu ngene-ngene dibayar kok. Wah, aja ngeyel to. Lho. 50. Alah. Susuk 40. Lah. Ah, jangan ngono, Pak. Oh, apa? Tangga ditambah. Bocah kok menggilah. Memang lagatmu tak kira lek mah. Wah. Ngai kok celengan celeng aja. Tunggale dempen nyono tak sangen. Ampun, Mbak. Ampun kula isin bareng dijaluk. Megel. Joget arep Mbak Lucy. Monggo, Mbak. Seringane mesti